Ayo lho mbok rasa sanyuk-sanyuk ngono kok yo ketara men saiki nak wis sepuh iki lho. Menjalan perpisahan dipaksa dilanjutkan apa malih lagune bocah gunung mas mong jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane anakku bocah gunung yo banget dunungku ono susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku
Monggo Pak De. Apa kowe ra kelingan lan ning omahku ana latar padha lelungguhan kepisahan Dios. Asik. Nanti kunjung atur dumateng Mas Bani, bose catering. Lah iki lah wong lanang ora dhewe wong lanang piye to iki kowe ayo. Mangke ugi Pak De sehat jaya. Aku rek seweke, aku rek seweke. Ndek semono katresnanku pancen nyoto anane mung tansah ngalemono sasar ora nate citra ora geli kok, Dik.
Apa ora gliti dik tarik ngene iki. Lho angel metune lho Pak Samino tiba. Nak ra keri biasane Kowe metu kene lho. ngidik-ngidik kasarmu ya kaya ngono ngidik-ngidik wong tuwek ki Piye ndelok? lus-lus. Malah keturun lho nak ngono ki malah biasane lho. Lah kon ngidik di Pak Samino kok kasar kok ngono. Pak Samino ngidik-ngidik sing alun-alun lembut. Pak Zainal Pak. Iku ora metu Pak Zainal dhewe. Pak Zainal ngangge hak lah nak Pak Zainal mesti langsung metu iki. Nah Pak Zainal gampang pentelenge metu. Dirasani metu lho Pak Zainal niki. Pak Zainal ki pentelenge metu. Matur nuwun. Pemene sakjane sakniki haji wi walah Pak Wes, Zainal. Pantesan saiki wis Gampang. anu lho. Kan sedekah Mas, sedekah lho. Aku kudu guyu. Ayo. Wis Pak Samino piye iki sajake? Wes sik ngenteni pokoke nak durung metu aku durung rono. Mula aku yang ngimbangi tulus sarta bekti Matur nuwun. Kok teles iki dite. kencana mung katon wiko Gregeten aku. Esek esek esek. Ya. Ya. Ora kaya ndek semono. Tekan tresnanku pancen nyoto. Anane mung tansah lembono. Sasan ora nate citra. Mula aku yo pribadi lo sarta bekti. Nanging satunggu sing ati asik asik apa boyo breng gunane saiki mung lames wae katon wis ora kabeh sak solae tansah ngece piye kene piye iki ya lagune Bani nyedak rono Mas Bani iki biasane ditayubke ya. Ayo Mas cedak Bani. rono sor lungguh sik, nang Mas ngarepe no Bani. selangkang ngono Apa? selangkang ngono Ora apa-apa ya nek iki nek mbake ya. kok lak dikeculke ra apa ya tak rewangi lara nanging yekti tanpa guna pancen sliramu wis ora tresno kencana mung katon wiko sek
Yuk diados. Ayo Mas Bani. Ayo. Jelas nada. Rene. Mas Ruki aja lali lho. Langsung Mbak Rongga. Jane kurang manis pasuryane nanging malah gawe bingung sejaman Tapi pilih ora lutake tresno. Ozi Mbah Narto Mbah Putri Wesa solae elae saya nambahi tresnaku jelas tada awing mauni bunga susah dilakoni di saweran Mas putih Bono, ayo. melangkah yuk saya ketahui wangele Iki sengaja lho asline yo iki. wis nyata wae Kasih. kalah Menapa sing dipadasi? yo tresno ati kang sejati musik awas banjir banjir jane kurang manis pasuryane nanging malah gawe nan mani pinile saya tresnaku
sembah suwun awit kahanan lan ugi sampun tiwancinipun dunggap bak dasar kula sak kanca badhe. Domelin ya. Daripada bisik-bisik mendingan kesini. Terima kasih, salaman dulu biar nggak salah paham. Aduh, halo Mas, sehat Mas? Ya Allah, makasih berkah selalu ya. Ya Allah, ini bajunya kamu sih kotak-kotak toh Mas? Ini dari mana tadi? Lu? Oh, Kebayoran, berkah selalu yang punya Kebayoran. Ayo Mas. Oh, satu ini makanya kotak-kotak loh. Sabdo pandito ratu mreng sliramu dadya ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ditawa mati jelas namanya.
bayaran lagunya apa lagi nanti? Lagunya dangdut apa Campasari? Dangdutnya apa? Apa Tri, Mas Tri? Lagunya apa Mas Tris? Apa mau duet lagu dangdutnya apa ayo? Apa Mas? Oh, engkau yang cantik gitu ya? Ya Allah, pilih racunnya aja ya Mas ya, yang mati bareng. Ayo Mas, entak ke? Sabdo pandito ratu